Kulon Progo desa asri rakyat rukun sentosa pereng lubuk ngliwati giri nyono tempe pengojo dene geblek iji pono mrunggi serang mlaku mampir paingane emping Garut watu paseran dalane legen secang ke gunung mampir neng kroco patusan Slereng tempate pariwisata jadilan ketoprak seni rakyate selawatan hadroh olah seni agamane pasar Slereng blonjo sandang pangane rakyat makmur tentrem lahir batine Sendang Sari Kaloka desa budaya merti tradisi ora ninggal ke agama ayo kanca guyub rukun bangun desa bersatu padu kanggo kemakmuran bangsa Sendang Sari pengrajin sabut kelopo pancen kondang awet jamane Walanda bubak kawah tinggalan tradisi Jawa lestarekno budaya kang manca warna kali serang oncoran pertaniane pari kacang empon-empon penghasilane BPSJ merteni satwa langkane alam lestari warisan anak putune jadilan ketoprak seni rakyate selawat hadroh olah seni agamane pasar Slereng blonjo sandang pangane rakyat makmur tentrem lahir batine Sendang Sari Kaloka desa budaya merti tradisi ora ninggal ke agama ayo kanca guyub rukun bangun desa bersatu padu kanggo kemakmuran bangsa pari kacang empon-empon penghasilane BPSJ merteni satwa langkane alam lestari warisan anak putune jadilan ketoprak seni rakyate selawat hadroh olah seni agamane pasar Slereng blonjo sandang pangane rakyat makmur tentrem lahir batine Sendang Sari Kaloka desa budaya
merti tradisi ora ninggal ke agama. Ayo konco guyub rukun bangun desa, bersatu padu kanggo kemakmuran bangsa. Bersatu padu kanggo kemakmuran bangsa. Nyirap kene samorko maperharjaning ponco sangen kula sing netra ing gambaran sing kawelasan ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati Pangeran jiwaku samudra pebunto ning laku tumuju dhateng Gusti dhateng amurba dumati manunggaling kawula Gusti rendeng ati bakal rumati mukti ingsun tanpa piranti. Sumebyar ing sukma madu sarining perwita maneka warna prada bangun praja sampurna sangkala tidha mungsa ana bentuk nyata sirna ya sing rasa mardika mugia den setya pusaka kalima sada yakti dadi mustika sajroning jiwa raga bejo mulya waskita tingdaya pangulaksana biar manjing sikra sikra ampun sedeng tutup dan kena iso panulung gagah bunga sumringah dadar ing wayang-wayang satria tata sempata wiyatama kanton sewu kartika prataman wayu tala sepo memuji ingsun kanthi suwita linuhung segara ganda arum surep dupa kumelun hinulah niat ingsun hangidung saka kang luhur titahing Sang Hyang Agung rembesing tresno tondo luhing netra rasa rasaning ati kadya tirta kang suci kawistara japa mantra kondang gati pepadang palilahing Sang Hyang Wenang nawa dewa jawata lan
ngemplungke kedung go bali wae modul. Maksud kula dong nggih. Niki umpan mengko milih pari sing lemu Pak. Sing ginjak-ginjak. Intine mangke dipaki kabeh yo go bali. Pak Wali Joyo juga niki. Dereng kenal. Pokoknya kenal mawon tenate. Bapak Purwo Taruno, Bapak Selo, Bapak-bapak ingkang seketo dipun ampun urusanipun. Dipun ngaten monggo mangke niki bersyukur kemawon diparingi ketentreman ngawiri waktu tingali walatul amin. Seorang gugur niko Bapak Ronggo Sentiko, Bapak Purwo Taruno, Bapak Selo Permoto, Bapak Purwadi Arifura, Rogatan boleh makan. Allah merajuk rizqan halalan thayyiban wa rizqan mubarokan wa rizqan wasingan wa rizqan mubarokan.
menikmati padukuhan pereng dengan nguri-uri tradisi adat wiwitan, Bapak. Bisa dijelaskan rangkaiannya apa saja? Jadi rangkaian dari petani itu sebelum memetik padi itu diadakan tradisi wiwitan untuk sebagai sarana nanti dalam miwiti memetik padi. Itu ada hitungannya, dari hari ini adalah hari Minggu Pahing, jumlah itu 14, jadi mengambil wiwitan teman-teman itu sejumlah 14. Bapak, tadi ada hitungan Jawa yang menentukan untuk hari baik untuk wiwitan ini. Kalau harapan ke depan Harapannya ke depan budaya wiwitan terus diuri-uri, jangan sampai hilang dimakan zaman, Bapak, begitu. Terima kasih. acara rutin